kesiksa demen, kesiksa kangen, duweni cinta. Beli murni kanggo kula. Ayo siapa? Ayo sesa bayar beli kanan. Karel muda. Majikan. Ayo melati, mama yang melati sayang. Ayentan. Mamanya Ilham. Singa ning Taiwan, kanggo kuli Yang Jepang. punya Taiwan. Pantesan ngelara foto dibaca, ternyata sampean wis duwe pasangan. Status kula wadon cadangan. Barengan kesiksa pisahan ya beli bisa, terlanjur nemeni wong wis duwe rabi. Status kula wadon pengganti. Ayo sensasi lagu sayang. Mama Yasmin. Kenapa sampean ora kandang Kang Mas? Yen Kakang Mas si duwe rabi. Cinta sing wis nempel pengen dibuang angin. Lamun weruh ana sing duwe sun plisika demene. Kesiksa demen, kesiksa kangen, duweni cinta limurni kanggo kula. Iku ana sing baper iki. Barengan kesiksa pisahan ya beli bisa, terlanjur nemeni wong wis duwe rabi. Status kula wadon pengganti. Nayun, iku pada ngenes. Pada ngenes delengen iku. Tisu ana beli Kang Mas tisu. Aja tisu. Apa? Anebo. Iya sing kandelan sedikit Iya. ya Kang Mas ya. Mengapa beli ngomong yen Kakang deke ngomong, riwet perasaan kula sing wis terlanjur cinta.
Tuh